Injes sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menut panggungnya kurang get. Maksudnya sampai kurang banter. Kurang banter untuk maju. Maju mana? Jeplok aku seneng nek kancane jeplok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak Mbak Inga. Nggih. Sampun. Saderengipun dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa napa Ibu Kepala Desa niki? Bapak. Nggih. Bapak Kepala Desa serta perangkatipun ugi boten supening matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia. Matur sembah nuwun ugi kagem ibu-ibu ingkang sampun repot niku ngeten wingking niku paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Gustian Jombang. Ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya masyarakat tulung mbok bilih dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Budi Wijaya. Ing dalu menika kula mboten supe ngaturaken sugeng talulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Inga. Acara demi acara sampun nggih niki wau nggih wonten kremo terus napa tari atraksi nggih terus campur sari terus kremo malih nggih sampun sakmenika badhe paring pasugatan budaya Sekarsari. Neng saderengipun ngaturaken sembah nuwun sanget kagem channel YouTube yang di depan Mas Dion channel MKD Permana Office matur sembah nuwun ingkang sudah bergabung dijeda sebentar. Niki ning Pelaris. Oh nggih, saking Bapak Takut. Terima kasih. Pelaris setengah kilo gula. Neng yo patut disyukuri Mas yo ngene yo neng ya. Nggih Mbak Inga. Nggih. Kula ulangi sepindhah malih matur sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion. Matur sembah nuwun ning. Nggih. Oke, MKD saking Mojokerto matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Permana Office matur sembah nuwun. Ingkang yang satunya mungkin saya kurang kenal nggih, kurang semerap nggih Pak ngapunten. Matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari. Juga bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. TV Gundul. Budi Wijaya TV, TV Gundul. Oh, Gundul TV. Oh iya. Diwalik. Nggih. Oke mboten supening ngaturaken sembah nuwun kagem rawuhipun saking
Bapak DPR PDI Bapak Dimas matur sembah nuwun rawuhipun salu menika. Tapi ning Dim kok ra ketok iki? Oh konten belakang. Nggih. Kang pun diparing asma Bapak Dimas. Di mana? Oh ketutupan gong ya masih tak toleh ini ora ketok. Nggih. Nggih Mbak Inga. Nggih ugi matur sembah nuwun. Kagem napa niki audione napa Mas Jono? BLS Audio neng. BLS Audio cuma satu. Kalian apa? JN Prima Audio. JN Prima Audio. Matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Bersama duelnya napa niki THD Audio Pro Musik. Lightingnya napa nih? Fortuna Lighting idolai arek Jombang. Nggih. Langsung kemawon ning saderengipun nimbali seniwati ludruk Budi Wijaya masih bersama acara Bedayan Sekar Sari bersama duo Gak Genah. Ngono yo apik. Rawon kaya ngene Dek Mariati rasane ati kaya wayang genali lakon. Nggih Mbak Inga monggo. Nggih niki wau supe ingkang dereng dipun sebut Napa Mbak Inga? matur sembah nuwun rawuhipun penggemar setia Budi Wijaya nih. Saking Sabu Lamongan Tikung, ugi saking Laban Bringkang, Segodo Bandang Tarik, matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Watu Gede, Ndawar Brayu matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Monggo langsung kemawon dipun aturi ning Arendis Perdana Budi Wijaya. Ning Bella bersama Ning Marsya. Wes langsung munggah ini. saking Balung Panggang lho, saiki pasukan ninja hadir. Nggih, matur suwun pasukan ninja. Inilah dia penampilan Ning Marsya bersama Ning Bella Senggawati. Bisa gambar rapi, bisa nyuling, bisa nyawang rapi, bisa nyanding. Tak rewangi yen dudu sumur kari nyumbere para melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Di belakang Ning Bella saya tampilkan Ning Dias bersama Ning Nana Disco. Tak dis.
Inilah Ning Nana Disco bersama Ning Dias Top. Baiknya, nggih. Ganti sampean. Kula napa? Aku diseneni ya. Mbak Ika pokoknya. Di belakang Ning Marsha akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Rani dan Ning Nyantika. Juga Ning Adis Arista, 3 seniwati sekaligus. Suara kepedok piye kabare Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo, kapan biru sing merah muda aja diganggu sing wis rumah tangga. Di belakang Ning Nyantika Mereken Jombang. siapa Mbak Inga? Lah sapa lo? Ning mati. Oh wis makane. Ning Meni Wulandari bersama Ning Ika Rempong. Pong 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 pong. Inilah Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono.
Raden Manasati. Gentuk jos. Peran-peranan penting Budi Wijaya. Siapakah dia? Siapa dia? Ning Yuni Suyanto, Ning Rizky Sukasti bersama Ning Fikung Sukrisna. Di belakang Ning Fikum saya tampilkan pemain sinetron Budi Wijaya sing lagi viral. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Siluman Ular Kadut. Ning Sartini dalam sinetron Kraitong Buaya Putih. Di belakang Ning Sartini saya tampilkan senior Budi Wijaya. Ning Yayu Karmala saking Lamongan, Ning Mary saking Mojosari, Ning Mbak Inga. nggih. Genaplah sudah seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur geding-geding manis campur sari masih bersama Delewong Andi Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Pro Musik.
Fortunality. Idolai arek Jombang. Sumangga Mas Kus. Oke, jadi Bapak Bojo. Bojo 2. Sirah umet rapi soturu. Aduh tresno pas uga ada wektu. Mikir butuhe, mikir ganjane. Kanggo sing nono. Siap, pripun? Ngapunten saderenge niki wau wonten saking Bapak panitia nyuwune permata hati. Tasih wonten medal napa mboten? Nggih, tasih. Paringi sepalih mawon. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih saderenge Mas. Dari Bapak panitia gini. Nggih. Setelah lagu Borok dulu deh. Lukaku bolo. Wong tulus. Sing rumangsa tulus sing kapusan Mas. Monggo teman terakhir, sampai selanjutnya Bapak panitia gini. Jombang arane Jawa Timur katae uga disebut kutha beriman bersih indah nyaman mesti dinyatani kutha santri ya pancen Dewi Jaya iku lotrok andalane Mas Didik Purwanto iku pimpinane desare Pancasila wis dadi landasane contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabung Mbak Inga pengumuman Mbak Inga nggih
Mewakili ibu bapak Mase yang menemukan dompet berwarna coklat. Mohon dikembalikan. Ini kabungane Mas Irfan saking Kempung Klagen Ringin Nano. Gene, Mbak Inga, Bedayan Sekarsari sampun. Acara salajengipun pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gendut. Hadirin, saya segera undur diri dan sebelumnya apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya Ning Ingo Wijaya Dan saya Ning Mariati mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dan saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.